Nyirami karo ngrabuk kangkung. Iki mu bolo ceritane iki aku bar bali metuk bojoku antarane jam 4-an bolo. Lah aku ki arep nyirami kangkung sing tak tandur minggu iki bolo. Iki alhamdulillah wis tukul bolo, wis lumayan lemu iki wayahe ngrabuk ngono bolo. Umure berarti nang nganti dina iki lagi 7 dina ngono ya bolo ya. Iki perlu tak sirami bendina bolo, paling ora ki sedina ping pindho. Soale iki ngene aku cuacane iki kan bolo, panase pol pendek dina iki. Lah iki bar tak sirami langsung tak rabuk bolo, aku nggawa rabuk organik nak iki. Nah sing wingi kan lemah tak campur rabuk kandang, saiki arep tak rabuk organik. Iki rabuke tak campur banyu, bar kuwi lak tak aduk bolo, tak udak ngono kuwi nganti memet galak mudah. Pokoke nganti warnane biru bolo, lho nganti warnane ngene iki. Bar kuwi bolo leh ku ngrabuki tak ciduki nganggo anu bolo. Nganggo botol, sithik-sithik tak siramke pinggir-pinggire ngono lho bolo. Ben ora anu bolo men ra layu, men ra apa jenenge alum ngono kuwi lho. Nek kakean kan kok alum bolo. Lah iki reti-reti leh ku ngrabuk ki mau serampung ya bolo ya. Muga-muga wae gelem anu bolo, gelem subur lak lemu ngono ya bolo ya. Biasane umur 20 dina ki wis panen ngono bolo.